Bar, Apa? sepi amat sih poro nang ndi lo? Ya terano sepi to. Pengen rame ki yo gawe masalah kono lho. Oh iya, masalah apa tapi? Ya mbok kono. Ben rame. Nah, aku tak marani anu lah. Balik lah. Diwalah. Emang arep ngendi Mbok Jitul? Jangan-jangan arep gawe masalah tenan kae. Ah, nek mbok epong kae. Hayo. Ih, ngapa sih? Lah apa sih galau temen sih kayaknya? Galau kada duit. Sing tenan. Iya. Alah jere Mbak Nik kok bar ngedor lemah sewon. Enggak, main sapa? Main tanggane. Buku kene iki arek nyilih, bukan tenanan. Tapi dia wis ngomong ki nang kono-kono jere kok ngedor lemah sewolon. Lho gawe-gawe kae wong kae pasti. Mosok, wong jere lho kowe tuku mas-masan bar ngedor lemah kok. Mas-mas sapa lah? Kae bojoku Mas kae. Mas Indri. Iya. Berarti Mbak Nik ngapusi. Iyalah, kae lo lambene mau lambe turah kae. Tapi dia lo meyakinkan kok nek cerita. Nek enggak percaya ya wes lah. Aku tak baleni sik panas sisan. Ya wis lah kono. Mosok iya sih Mbak Nik ngomong kaya ngono? Enggak trimo lah kok gede ngomong kaya ngono. Nik, jeng apa? Iki lho ndelang bojoku ya jitul apa gendang? Wis gerah. Gendang to. Wis gerah ora Alah, alah ya jitul isin. Gendang to lah. Ya Allah mangap wae lho lah. Gale. Pak Yoki tok semen. Andi ayu ya jitul. Ro teko ngene mbok Ebong. Apa lho rono ki? Enek berita viral. Apa kuwi? Kayak seru ya. Cerita viral. Lu apa kena ngomong ke aibmu kok seru. Aibku, lah emang aibku ngopo lho? Ya mbok Ebong lho mau ki yo. Ngomong ke jere iki sombong. Wis bojone elek kemaki. Jajal. Ya tuh Pak, lah kok delokne kemaki Pak. Iya, jere kakek gaya lah. Sok ndek dhuwit lah. Lah. Lah kan dia Bukannya apa-apa jerene emang ya. dia kan enggak tahu ngurusi dhek ya. Ya mbok dhek ngomong kayak ngono, aku enggak ngerti dhek untuk berita ngendi kae. Ngalah Bu ben cangkem-cangkem turah. Alah tapi nek ngene iki Yo, enggak iso kok sampe dibiarkan tiba-tiba ngene iki. wae, Meneh tapuke ae cangkeme. Wis ora usah lho Nik. Hah, enggak terima aku. Ngeket Kowe kan putih, enggak ireng. Bene. gitu iki. Wis tak jarene to. Pas kene Mbak Nik. Mbak Nik, Apa? kertakon. Apa? Kowe lo mitah aku jere aku ngedol lemah. Kapan aku fitnah kok kowe sing teko fitnah aku? Aku fitnah opo? Alah kowe iki lho. Kalau ke bojoku ireng to, bojoku lho putih ganteng. Lah emang kowe fitnah. Kenyataannya putih, Kak. Ya Allah putih kok ngendi Mbak Nik? Alah padune kowe sirik to, kowe gak ndek bojo to. Kowe arep ngerayu Pak Tur to. Iso-isone ngomong kaya ngono. Enggak usah nyenggol-nyenggol. Kowe gak terima. Ah, lagi tenan ih seru banget. Seru. Apa iki? Brat, kae sih tolong pisah. Mbak Nik karo anu kae. Padahal. Piye to iki? Kowe yo. Wabut iki babi guling. Bah, yo. Amal do ribut to. Kan tak kira. Wis iki. Bahayu. Tidak, aku nggak terima iki. Bener Pak, aku ki nggak terima. Balik malah do geger loh. Awas Jan.